Oh, Tirtama, ya, mangga. Bicara tentang manuk. Lah iya. Lah kok sing nomor loro berkerut ngono lho. Api yo, agawe taline brondo ke memikat, mengikat. Kerut cara basa wong yo. Nguli omong kok ya. Alus manis nyengsem. Golek isi podang jenar. Mencari isi podang jenar ki apa to Mas? Kuning. Oh, kuning. Jenar ki udu swargi kuwi to. Heh, swargi sapa ngawur? Oh, jenat ke? Jenat. Monggo, Pak. Ipo bunga ing rasa. Dadah jenengan nek dalan nggih saged ngoten niku. Wo malah anu gregeli telu aku. Oh, telu. Telu. Pak Tri kan, Pak Tri kan loro. Dua, jenengan telu ora umum. Nyanding bisa dadi